mandi teng sing puniki sarang dayang muda. Digoreng nyeprekan pujalan puji marang Gusti Kang Maha Suci Kang Maha Melas Kelawanasi Kali seni malan seniwati manunggal yang budaya seni warisan sing para wani warisan sing nenek moyang kang wajib diati-ati kang wajib diposti nanugun para terukum nyewon dekang senyata kula separa kanca yaya muda dipun pipi langsung jumateng bapak midi supeno alamat sing desa Kosambi kecamatan Anjata kabupaten tuan rumah dewe Bapak Udin Bapak tuan rumah kang di tembange kantun gelir ibu Nisa ibu tuan rumah dewe wong sing bange imanlah jadi pun ketinggal sing ketepian sing tak tepi najan rake nikmatin kane bapak tuan rumah dewek kelingan kenang emane sarang bos Yudine keding juragan jagung dewek bos Yudi juragan jagung dewek kang bayang sing pani bos Yudi juragan jagung kang bayari sarang bapak Udine kedi bapak tuan rumah sampunlah kodeng kidang dicewer-cewer diundang-undang bapak tuan rumah durung sawer kodeng kidang si payalaku diundang-undang bapak Udine bos Yudi juragan jagung dewe kelingan baik kenang emane kelingan kenang sayange bos Yudi bos jagung dewe wong sing paling koral dewe sarang bapak Udine
sarang kemaya cinta kolega di sing paling emang sarang kacung ujangnya kedi sing dia banyu impusan dewe sarang kantar coke kedi sing duwe katil dewe bayari. Peace out.